Ya, iki kurang sedikit nak ditimbali kabeh ya. Ya. Oke, yo. Mbak Putri karo Mbak Rinfi. Rene. Iki mau sinen-sinen dong gawe sendal jinjit lho. Wis nggawa sendal jinjit effort to. Lah kok ra sida. Nyapa? Ya sampean aku tukokno pisan sing dhuwur lho. Tenan? Ya, ora mau gawe. Tak gawe. Anu sing jinjite ngarep ae ya. Ya, jelungup nang kancane geblak no. Ngene. Ya. Mungkin ada request lagu dari Bapak Ibu tamu undangan. Wanteng-anteng ya wong kene no ya. Nah, wong kene anteng-anteng. Aku sampai bingung. Wong Kediri iki dikeki tontonan bengi iki ngantuk. Biasane nggih nyuwun sewu. Sing mirsani. Ngantek munggah panggung basane. Ya marah ya nunduk dadak. Jadi memang ini spesial, dispesialkan untuk keluarga. Ditutup saya. Ya, tajake. Ya, Mas. Sembarang lagunya apa? Manut. Apa ya? Barang. Mau request apa mau enak ayang-ayang enak apa nek mau? Ayang-ayang ya. Ya. Lah ayang-ayang ditegun capapat kan wis pas. Heeh, Mas Bambang gak usah nyanyi. Gak usah suara aku bliru kok. Yuk, ayang-ayang. Kawin dalam rencana ya, Mas. Oh, kawin dalam rencana? Oh, kawin dalam rencana. Oh, catarung iso ya wis. Ayang-ayang. Ayang-ayang nah. Gua jom bingung nih sing MC. Ya. Owe. Ya. Ada Niken Salitri, Rinfi, Afi, Putri Nope, Mayangkara. Pelangi Audio and Metik. Rasane ati kananda sengiting dia hanya aku kowe labuh katresnan oleh kaya bagus aja lu ojo sele katresnan kancene tresno kuwi ake pacoba.
aku tak pamitan dhisik. Lagu terakhir disiapke, ngono ya. Heeh. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika sampun wancinipun campur sari. Ya Allah. Didobar ora? Sum anakmu sum. Menika sampun pamit undur diri wonten ngarsa panjenengan, matur nembah nuwun kagem Pak Yusuf dan juga Bu Erni ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca mayang karaniken Salindri. Mugi-mugi sabibaripun adicara dalu menika panjenengane tansah pinaringan kesehatan, pinaringan rejeki kang langkung kathah, selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Kagem pinanganten sarimbit Mas Charles dan juga Mbak Nisa, semoga menjadi mempelai yang bahagia dunia dan akhirat. Semoga tetap mendapatkan berkah dari Tuhan Yang Maha Esa dan diberikan karunia putra dan putri yang nantinya akan menjadi anak hebat dan kebanggaan keluarga besarnya. Matur nembah nuwun kagem Pelangi Audio, Niken Salindri Family dan juga teman-teman YouTuber yang lain, matur nembah nuwun. Bapak Ibu tamu undangan dan juga keluarga besar, saya ucapkan terima kasih. Semoga panjenengan juga diberikan kesehatan, diberikan kelancaran rezekinya ya Allah. Nak. Kurang sithik. Iya. Matur nembah nuwun mbok bilih kula sakonca anggenipun gegojekan anggenipun paring tetembangan enten kirang botenipun sekitanipun kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Matur nuwun, sugeng dalu, shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki wong dudu lincah ya. Yuk. Ya. Terima kasih semuanya. Bersama Boyongka. Wong pakoso